Tak mudah jalanku, banyaklah pencobaan, bahaya di segala tempat. Tetapi Tuhanlah yang melindungi aku, tak lagi ku merasa berat. Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Selasa Pon 1 April 2024. Sumangga dinten punika kita nampi jejer lebaran leburan. Para adi yuswa, dinten Idul Fitri punika sinebat puncaking saking wulan Ramadan. Sinebat ugi dinten kemenangan awit sedaya panggodha nalika nindakaken poso Ramadan sakmangke sampun rampung. Pengetan kemenangan punika boten namung katindakaken dening sederek muslim, nanging ugi karyatinaken dening sedaya warga negari ing Indonesia. Ketitik wontenipun mudik mulih dhisik manggihi tiyang sepuh lan kadang sanak ing dusunipun. Ngriyadinaken Idul Fitri mila satunggaling tradisi ing brayat, malah kepara ngempal minangka trah kembul pujono sesarengan sinambi kegojekan lan caos syukur. Caos syukur awit ngraosaken kemenangan lumantar poso Ramadan. Ing jagating tiyang Kristen ngraosaken kemenangan awit kauwalaken saking dosa saged kelampahan saben dinten Minggu. Nalika kita ngibadah Minggu sejatosipun mengeti wungunipun Gusti, ing pundi lumantar wungunipun Gusti Yesus saking kasedan dosa kita katebus srana rahipun Gusti Yesus ingkang sinalib. Setunggal Petrus tunggal ayat 18 lan 19 ngendika, sebab kuwi padha sumurup yen anggonmu katebus saka kalakuanmu kang tanpa guna, kang kok warisi saka para leluhurmu, iku ora srana barang kang bisa rusak, uga ora kalawan saluka utawa emas, nanging srana getih kang akeh ajine, yaiku rai Gusti Yesus Kristus kang padha kaya getihing cembi, kang tanpa cacat lan tanpa blintong. Para adi yuswa, lebaran punika tegesipun bubar saking poso lan sakmangke sampun menang. Leburan punika tegesipun dosanipun tinebus. Milanipun lumantar lebaran saged minangka pepenget bilih kita punika tiyang ingkang sampun tinebus ing Gusti Yesus. Milanipun kedah sukabingah caos syukur awit kita punika tetebusanipun Gusti lan sakmangke dados para kagunganipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut bilih kawula punika sampun tinebus dening paduka. Milanipun kawula dados para kagungan paduka ingkang ngraosaken sih rahmat paduka ing sadengah kawontenan. Paduka berkahi para anak putu kawula ingkang sami ngempal, paduka kanthi paduka berkahi ing padintenanipun matemah lumantar pakempalan ingkang mirunggan menika kawula sedaya saged ngraosaken kabingahan peparing paduka. Kawula pasrahaken kauntenipun para adi yuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang ngreksa, paduka ingkang berkahi lan paduka ingkang nganti para adi yuswa ing satengahing tata gesangipun. Kawula pasrahaken sederek kawula Deni Wahyu Widyastuti ingkang wedal sakmangke nembe mondhok wonten ing griya sakit Panti Wiloso Citarum Semarang. Paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi matemah Deni Wahyu Widyastuti menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Isti warga wilayah 3 GKJ Wonocatur ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit, kawula pitados
menawi paduka badhe tansah paring kegiatan malah keporo bagas kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purba, Ibu Indrayati ing Sulu. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti warga GKJ Tropodo Sidoarjo ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sawetawis warga GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Ibu Yulita Muryanti Joko, Bapak Budi Sutomo, Bapak Ibu Gatot, Ibu Suwadi, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi lan Ibu Tulat. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Kawula pasrahaken ugi Ibu Nani Cahyono, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini wonten ing GKJ Trangkil. Kawula ugi masrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Tugiani Sunarto. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Mekaten ugi ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Rodiah Sumarti. Mekaten ugi Eyang Sarwito wonten ing GKJ Ngalian. Kawula ugi emut kalian Ibu Wahyono Ringenanom ing GKJ Plengkung. Mekaten ugi Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran kawula masrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Munarti, Bapak lan Ibu Tugiman, Ibu Surisno. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri wonten ing Canden. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Ursito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Mekaten ugi sedherek kawula Bapak Chandra Deni Saputro ing GKJ Karangdowo. Kawula ugi masrahaken Bapak Bambang Sugiri, Bapak Dalmin, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar. Mekaten ugi ing GKJ Mijen, Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Ibu Trikartono, Bapak Waryono, Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus ing GKJ Banyumanik. Mekaten ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon amri sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita srana ngrepekaken kidung. Sumangga. Tak mudah jalanku, banyaklah pencobaan, bahaya di segala tempat. Tetapi Tuhanlah yang melindungi aku, tak lagi ku merasa berat. Sungguh tak mudah jalanku, sungguh tak mudah jalanku, tetapi Yesus Tuhan dekatku berjalan, meringankan beban.